Nggih menika rencang-rencang ibu-ibu bapak-bapak. Lah niki kosong kampung. Belok mogas sabran mogas. Buat suwe ngomalake. Kok wis ana kok coba aneh. Sesuk giliran sopan. Giliran gomer. Kok kowe kadang baru kan. Iki kan bareng sapa sabar. Yo sabar sih. Sabar. Caci mati. Iki kan sapa giliran. Itu gomer. Nek gak gomer mati bareng kita yo. Jauh. Cukup kalau boleh kamu balik lihat. Ora sing. Apa? Gajian. Gaji cukup. Kowe rene. Lagi lho kok jadi apa? Mate lek Pakai lu geder. Yo. kakang gaji. Gaji dasem. Rajin. Bedok to. Iki kurang kali karo ngasih. Mau kabeh program mlayu. Apa? Bang Gomer. Buat rajin kok dia yo ora. Lho ra iki loro iki lho. Masa kurai. Urusan anak muda semangat. Urusan anak muda. Mama, Kan dua itu kok setangi dhewe. mama. Bukti baik di malah. Mama terus. Tidak. Kita mau gini kok, mama. Lho, kita aku di kamu ya, Bu. Gue wis tuwa. Gue wis nek yo. Gue wis tuwa. Tuwa. Tuwa iso. Sampai mati wis. Orang ngono. Wah, mesti tambeli. Orang-orang gimana? Belum mati. Wah, mati iki karo mobil iki. Mulai kajono kowe tapi kowe kan DJ Mas. Wih, apa? DJ. DJ. Opo DJ? Wes kok aku DJ. Jomo. Yo DJ apa? Aku anak sehat. Ora ya Allah. Musrik. DJ. Musik dia lah. Terus bapak kowe kok kan iki. Kalau musik DJ. sing Wirung foto yo. yo DJ musrik. Sing ngiring ke Tegal. Terus karepe piye, Mas? Nak om. iya Nasi kita calon kami melakukan. DJ mo.
Topat ora iso nyopet. Iki njaluk apa wong biasa tak mau 50.000. Iki khusus pemantene njaluk lagu apa? Sing arep mung Kowe iku tahu penantang. Wong udan wong kosok. Njaluk kabeh rokok. Iya, gue sih, gue pada orang teko sore.